Pagi guys, meruput iki jalan-jalan. Dan sehat guys. Monggo lekar. Nggih. Koncone panggah iki. Srengenge ngene go muncul guys. Ya wis ngubengi gang ae. Gang kene karo gang sebelah ngono ae. Mending mlaku bakar kalori guys. Cek sopi guys. Lho sing enak pitike tonggoku tok. Anake moro tuku cek lagi mager. Iki sandalku tak cangking guys. Soalnya ben penak nek mlaku. Cek sepi banget. Ini kengko usume cah sekolah wis rame iki. Lah iki lho guys, nek sampean arepe ning tokoku Agen Sosis Gang 12 iki saka Smekta SMKN 1 Tanjung Anomi sampean ngalor terus arah Barong kok nek wis petuk Alfamart iki. Nah, iki Alfamart. Terus sampean ko ngalor sithik enek Gang 12. Iki Gang 12 lho. Sampean mlebu rene. Wis di kiri jalan kok enek banere Alsat Frozen Food. Tapi lha nek sampean kok saka Elor kono arah Barong kono iki sampean ngidul iki SD guys. Iki SD Parujing 2 ya Pak. Parujing 2. Terus sampean belok nganan wis Gambirjo Gang 12 banere Alsat Frozen Food kayak ning kono tengah-tengah omahku gak sampai tekan pertigaan kono. Iki lho guys yang tak maksud iki SD Negeri 2 Warujaya. Sampean saka arah Barong kono kuwi sampean ngidul sampai entuk apa jenenge sakidule pas SDN 2 Warujaya terus aku menggok ngulon menggok nganan. Dalane cek sepi guys. Ratane gumpati rame. Tapi wis baru motor ya akeh. Makane iki nek mlaku-mlaku jipuke ning lemah, gak oleh ning ratan. Wedine enek motor kongguri. Yo jambune tonggo guys kayak ngene iki. Cek pentil-pentil. Lanjut ning Gang 10. Aduh, ngene wis mikis-mikis guys. Cek sepi. Ra kroso to nek mlaku iso sampai tekan Gang 11. Bareng ngono Gang 12. Iki dalan jero yo guys, lah nek sampean ku nganan wingko nang arah Rombo. Kembang turune akeh guys nggone mbah iki. Kayak dipek dikulup penak iki. Mbah monggo. Iki arah ning Gambirjo Gang 12 nek sampean saka sebelah kulon lewate kulon lho iki ta wis tekan Gang 12. Budale peteng mulih srengenge wis mulai muncul guys. Alhamdulillah wis tekan Alsat Frozen Food. Nah iki lho tokoku guys. Mampir yo nek lewat.